Nek pancen ora kuat tenan, rasa dadi anak buahku. Tak ganti nganggo pasukan wedok-wedok wae. Wong lanang kok ora iso ngampet luwe. Sengit aku. Kanca-kanca wis 3 dina iki urung weruh rupane sego. Entut, alasan wae kowe. Ora seneng aku. Anyel aku. Ya ora ngono, Pak. Mesake karo kanca-kanca liyane. Ora ono kata mesake untuk saat ini. Segane iki wis entek. Do ngerti apa ora? Beras ki wingi 5.000, saiki wis 8.000 rupiah. Bayangno. Aku dhewe ketesuk mau yorong sarapan, rasane pating kruwel kaya ngene. Ngerti ya Le, kabeh mau kanggo perjuangan. Maeme tiret-tiret dan beras awet. Upama iso maampun, putihan wae, segodhok, ora usah nganggo lawuh. Aku dhewe iki yo mung trima saka wadang. Arep tanduk rawani aku. Padahal aku ki yo isih luwe. Ning aku mesake kanca-kanca sing urung kumanan. Wes semono. Kok isih ana sing tega tanduk, mak ping pindho, ping 3 kok yo ora ngelingi kancane. Ora idep, ora isen karo liya-liyane. Karak wae ra kumanan. Atus aku kon lawuh apa? Lawuh entek kabeh. Malah lawahku bandeng mung secuil wae, yo meso dijupuk. Aku lak wis ngomong aja mbok cikuk to. Ning sing wis ya wis. Aja do dibaleni maneh. Sapa ngentut iki? Sing ngentut iki mesti maame akeh dhewe. Kowe paseno beras nggone sodik 8 kilo wae. Rasa sing larang-larang. Akas rapopo, bayar esuk tanggal 1.